Waduh. Terus. Nah, tanganane ndak ora rampung-rampung terus. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya. Gong tak antir siamu lho kowe. Metu ora terus? Ora, mesti. Ameng dinyonyokke kok metu. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Matane, Gong. Matane sapa? Matamu kuwi. Aku ngapae? Sing tok gajul ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancene diang ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Au. Wah. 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 Sabar, Doro. Waduh. Iki kok nggawa teken. Gong, mewangi, Gong. Gong, mewangi, Gong. Terus. Nah, tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh. Waduh. Wis guys, digajul iki aku kalah kok iki tak digarsu iki warane. Gong, matane, Gong. Matane sapa? Matamu kuwi. Aku ngapae? Sing tok gajul ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancene diang ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Kang, sabar, Kang. Sabar, Kang, sabar. Waduh. Pancene diang ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Sabar, Doro. Woi. Gong tak antir siamu lho kowe. Metu ora terus? Ora, mesti. Ameng dinyonyokke kok metu. Tak kira ndalane metu. Golek setan. Yo. Teguh yono aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu. Kakang niku ngoten. Yo. Putus. Teguh yono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh yono slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono wae iso ngusir setan lho. Ayo. Aku kudu entuk iki, Truk. Ha iya. Nggo nyoba kok. Teguh yono hoya. Yono minggat. Minggat diusir pasti. Teguh yono slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono slamet. Slamet nang ngone Yuwono. Waduh. Truk, salah ya Truk. Petuk kene. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti.
Dar. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teko yono selamat. Teko yono selamat. Wedian iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya. Teko yono selamat. Dan tekan buri barang Teko yono selamat sekausane Gusti. Teko yono selamat sekausane Gusti. Teko yono selamat sekausane Gusti. Mudhar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, kram kowe. Gong, singkirke gong. Siap. Wait. Teko yono selamat saka kersane iki. Setan. Nunggu karepe dhewe malah Teko yono selamat sosaning Gusti. Teko yono tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena koreh rongeh merga kaya demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teko yono selamat saka kersane Gusti. Teko kok nang kono kowe, Guk. Kowe wae, Gong. Ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi ora bakal. Teguh yono selamat saka kersane Gusti. Teguh yono selamat saka kersane Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh yono selamat saka kersane Gusti. Teguh yono selamat saka kersane Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Yo ngene to dinggo dolanan. Ono kawane do edan. Ande ting dong deng dong deng hae. Babu ting dong deng. Wagongi munyok ora. Kok ngono kok padake kemana? Oh, senengane lah. Ora do edan. Truk. Sirake. Tampil dasmu lho, Gong. Iki dipendem. Wah, dipendem iku kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot dina. Copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh yono selamat saka saning Gusti. Teguh yono selamat saka saning Gusti. Teguh yono selamat saka saning Gusti.
aja mati tanpa aran. Sapa Mas? Nama Setyaki kowe sapa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan nomor dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Ngelabrak. Nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet-kecet. Manut nang ngendi papane wong perang? Nang ndi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra thukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya, Mas. Piye mundur? Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sapa Mas ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan baguse tambalan wibawan. Ya ampun. Sama Mas. Gatut Kaca. Aja guyu. Enggak aku nek guyu aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatut Kaca. Gatut Kaca. Iya. Ya ampun gantenge ora jamak-jamak ya ampun. Raden lho. Kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mungsuhe kowe terus. Ora lumrah ya ampun isin aku mbok ditutupi lho. Mbok ditutupi ora lumrah ya ampun kok tukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang. Kaya tak ciwi-ciwi tak. Gemes banget aku ya. Gang. Ya ampun salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kowe nang kono. Oh ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora. Ngapae? Goleki kancamu dolan. Tekan kene apa? Dan lo ider tekan kene. Heeh. Amaku. Karaku gila iki, Gong. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh wirungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Urung umur barang wis kelitian. Ajar ya. Arep ajar. Kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun durung gedhok kupinge kok. Senengane bali ora? Bali ora? Ya ampun kowe iki bali ora? Nah, aja lho. Bocah wong tuwa.
Ngapa reng? Aku darani cah cilik. Ha terus bareng diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. Aku ya kebangetan kowe ukra. Ayo ben. Oh, dinggo hiasan kok. Iki apa meneh ya ampun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang, heeh. Kowe sapa? Anake Semar, jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngono ae Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Bagong, heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 karo aku ya. Ya genepi nang kono ya. Genepi piye ya? Genepi nang kono ora. Ora senengane lah. Modar kowe. Wong kaya ngono kok dingurip. Tok apake, Gong? Cekel-cekele cekel tatapke watu. Kene, Tru. Ya. Ki kaya ngene. Ya. Pingsut. Ya. Menang aku. Kok kaya nggon story HP. Cah cilik do blesek-blesekan rai. Modar iki wisane, Tru. Wong kok ngene kok dingurip. Ha iya wis. Wis ben ditemu karo kenditane. Ya ampun. Sugine. Kamen cukup semene nggonmu dadi perjurit sugine wis apik kowe mati wae sok ndak dijaluki wong nanggap. Nek takoni Sukini wis mati ngono wae ya. Ku ndak bingungke aku, Semar bangun kayangan kok Sukini kudu metu. Wis kowe mati wae Sukini ra sawen. Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone bangun kayangan. Ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kawon muni lajeng marangipun nadyan wadya balamu bubar mawu tanpa isa kinungkup. Wektu dina iki parenta marang para dubriksa, para yaksa, para berkasaan jim setan. Supaya kanthi laku alus aja kasat mripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane. Supaya padha gejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari. Datan saged kinungkup adrih kelawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahing alus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang sanginggiling karang kadempel. Siga angslup ana angganing Raden Setyaki dadya branang pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan ya Bathari Durga. Nalika semanten saya suwe kate alabrit netraning Raden Setyaki nggero kaya yaksa balik. Nalika semanten siga nrajang wadya bala karang kadempel.
Raden. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan karang kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang slupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten nika pripun kanane niki nek mboten sampeyan tumindak geger karang kadempel. Weh lah dalah. Ayo. Wis candak to. Kanthi cara kasat mripat balane Betari Durga, ora wani nerajang awake dhewe. Nggih. Ning terus nganggo nggunakake cara alus. Nyebar wadyabala jim setan priprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel. Malah Mak Jrik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe. Lah terus karepe sapa? Ora saka karepe dhewe karepe sinten? Mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji. Nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk. Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahe dikeplaki dhewe? Main mumet ndak liyer-liyer wae. Ket mau liyer-liyer saploke bar mangan mie ayam. Oh. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati Lugong aja ngalamun. Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Gong? Demit ketoke. Hah? Demit. Oh iya. Hah, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kale. Wah, wis. Tenang ora. Gareng Kang Slupan kok. Isine minene isine. Tumeti Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Icil-icine. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong jarene wong tuwa mbiyen. Heeh. Demit ki wedine diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak usah-usane ya. Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu kong lah. Isih merem itu terus. Oke. Terus
Terus wis paras barang isih dipopoki. Edan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Edan ora. Matur Bapak terus yo. Pripun enten napa, Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan rame banget wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangure. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku nggih. Wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. Yo njaluk pangestu kek. Petruk dalem Pak gareng karo Bagong tok jak njaga kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. Oh nggih ngestakaken dawuh nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu. Wis to, manut karo bapakmu. Nggih, ngestoke dawuh, Pak. Ngenteni rawuhe Bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Ngestoke dawuh. Sing ati-ati aja lali lho, Tole. Mboten. Nek perlu kowe ya nganggo. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Mintonaken dewe kramanira kang kumitir kang mitiran ing asta aneng asta Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen Nata Ndarawati ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya. Para wadyabala Dandang Manguris padha gawe kisruh kanan Karang Kadempel mekaten Koko Prabu. Apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning Karang Kadempel. Menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging Karang Kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang rayipun Janaka. Sranane aja wujud Nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud Nata Ndarawati. Sewawi Koko Prabu kula derekaken.
Kanthi wujud kaya ngene. Yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ingkang wis mosak masik. Merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ora bakal kadrangan Yayi. Koko Prabu. Ingkang rayi namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu, ayo dibudhalake. Nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Iwang Pikulun jagat Girinata kowe karepipun Kakang ora tanggung jawab, ora nyambut gawe, monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara Barep kakangku apa? kaya bingung penggalihing pun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan ora katon suwane kadangmu Yayi Panengah. Dimas apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna menyang endi dene dina samengko ora katon sowan marang Praja Ngamarta. Ora usah dadak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka. Angka loro mesine barep kakangku ora bakal pangling karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna. Nggone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka. Tumrap aku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene barep kakangku nimbali sowane adi-adimu kabeh. Mula kake paring pangandikan aku nedya midhangetake ngendikane barep kakangku. Dimas Werkudara Barep kakangku piye? pawarta ingkang sumebar warata saindenging negara Ngamarta. Lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara. Miat langeneng kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasare mangsa katiga dereng ngantos paripurna nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma medhar sabda kelawan ingkang rayi ing Jodipati kedadak swaning satra ing Randu Gombala Bambang Antasena karya Cingak kang samya mulat Tandya Bala Pandhawa mbya kumulung Mara remang usumya ngambreng kadi karonaning gaswase dosang gondo astrat maja lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu Ngamarta sowan tanpa tinimbalan
Sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan. Wah, caedan ning opo? Gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta. Sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo Kyaine Jodipati. Iya tak tampa. Yo tak tampa. Angka loro sowanku ora saka Ngrandu Gumbala, Pakdi, nanging aku budal saka Karangkadempel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ning Karangkadempel, kakekne Semar prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan, nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu. Kakekne Semar mbangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose gegayoaning kakekne Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujul lan usuli. Ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati didherekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayoaning kakekne Semar. Monggo sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang Kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing Kayiwangan. Nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kalawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwa Ndarawati. Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar geris momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko Karangkadempel geger aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel supaya mundi pustaka Jamus Klimasada dadi sarana tentreming Karangkadempel, Pakde. Jlamprong wong edan ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol. Nganti wani bakal jugarake karepane Semar Badranaya. Barep ana apa, Yai? rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning Karangkadempel. Matur nuwun nggih Den Darantasena. Ya kek tiba padha-padha. Sinuwun Ngamarta. Kakang Semar pancen kepara nyata. Darawarku Dara, ya Dipol. Aku sing tekan kene. Ature anakku Antasena, apa pancen kepara nyata? Kula niku ora tau gawe-gawe. Mbok menawa Sinuwun Ndarawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya, kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga Sinuwun Ndarawati niku titis Wisnu. Wisnu niku anake guru. Kasan Sinuwun Ndarawati nilar dhateng raos pangraosipun. Hangenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun. Malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan. Sabanjure keparenging Kyai Nayantaka, kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Maraenosma bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca pusaka ni ajeng kula gawa mangsa Baranga Kyai Semar Darantasena. Piye, Kek? Kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dor gejegan niku mang pisah. Lah arep misah piye? Kae Kang Slupan balaning Betari Durga.
Sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca, Petruk nyikepa Ndara Setyaki. Awak ora penake, Mbak. Gelem ora? Ora gelem tak sepatani dadi ungkrung. Medi pangan ika. Lho. Semar kok tepung ika barang iki. Ya wis nderek. Ayo Gong, yo aku jane arep ngaso dikon nyambut gawe. Kae ora do diungkuli pustaka Jamus Klimasada ndak. Ora rampung perkarane. Yo Gong, yo. Sabar Kang. Oh iya. Iya. Gong ngewangi Gong. Terus. Nah, tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh. Wis guys, digajol kita caku kalah kok iki tak digangsu iki warane. Gong, matane Gong. Matane sapa? Matamu kuwi. Aku ngapa sing tok gajol ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancen edian ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Sabar Ndara. Woi. Jiwa Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean do ora ngerti. Sampeyan dorae lho. Nah, mboten kaya ngoten. Gong tak antir samu lho, Mas. Metu ora, Tru? Ora. Ameng dinyonyoke kok metu. Tak ora ndane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jem setan ya. Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca mangaso, ampun ngalamun niki akeh para jem setan pripayangan. Kowe dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jem setan pirang-pirang. Kawula Karang Kadempel tilik ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringke kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Anggere ning demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet
Slamet adine Teguh. Slamet saka kersane Gusti. Slamet saka kersane Gusti. Golek setan. Yo. Teguh Yono, aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu. Kakang niku ngoten. Yo. Putus. Teguh Yono slamet. Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono slamet saka kersane Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono wae iso ngusir setan lho. Ayo. Aku kudu entuk iki, Truk. Ha iya. Nggo nyoba kok. Heeh. Teguh Yono. Hoya. Yono minggat. Minggat diusir Prasti. Teguh Yono slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yono slamet. Slamet nang ngene Yono. Waduh. Truk, salah ya Truk. Ya petuk kene. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Udar. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh Yono slamet. Teguh Yono slamet. Wedan iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya. Teguh Yono slamet. Dan tekan buri barang Teguh Yono slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono slamet saka kersane Gusti. Modar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, kram kowe. Gong, singgirke gong. Siap. Wait. Teguh Yono slamet. Slamet saka kersane iki. Setan. Nunggu karepe dhewe malah. Teguh Yono slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena koreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh Yono slamet saka kersane Gusti. Teguh kok nang kono kowe, Guh. Kowe wae, Gong. Ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi ora bakal. Teguh Yono slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono slamet saka kersane Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yono slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono slamet saka kersane Gusti. Halo, semare ora kuat kok.
kaya ngene dadi nggo dolanan. Ono kawane do edan. Ande ting tong ting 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 tong ting hae babu ting tong ting wagongi munyok ora kok ngono kok padake kemana oh senengane lah ora do edan. Terus sirake tanten dasmu lho kok iki dipendem. Wah dipendem iku kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki. Copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguyono slamet-slamet saning Gusti. Teguyono slamet-slamet saning Gusti. Teguyono slamet-slamet saning Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo Kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusak sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggreneng perkara kok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Betari Durga jak bali. Inggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Kok isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sak penake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lah wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Iya ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun mangga. Ayo bali.
Bali. Inggih ngestaken dawuh. Ora bali titenono we Betari Durga jamule Ngestaken dawuh Kakang Durga. Kula wonten maring dawuh. Liya dina tak goleke pangan baju barat. Nanging sagedakan iki para baju barat kantinen bali marang Dandang Mangure. Ngestaken dawuh Iwang Pikula. Oh. Wah, wah. Wah, satriya gagah. Ora tepung karo kowe. Urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye satriya kondang. Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, gaglak limpamu ndi Semar? Yo tampanono. Waduh. Ngono. Diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe sawijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ora iso perang. Wah, kebahagiaan. Werkudara. Yo. Pun Kakang Ora usah nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal mbangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo klumputane. ngono to Yayi? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, wah macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Munia. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenae dhewe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun kayangan. Kowe dhewe utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo menggo isen-isen ndas? Ngaku. Wah. Bunto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar gune bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang, banting nang kene. Kakang Semar. Aku nyuwun pangapura, Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis nglenggono lan iso nampa apa kang digayuhaning Kakang Semar,
mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Bah.